Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rizal 1604/2015. Pada hari juga Yudianto Wahyu Yudianto spasi langsung perusahaan ini Endah Febriana ini Pak 26/2/25 masuk di Jawa Barat, Ibu Sarni, Mas Sujono ya Pak. Sujono merayakan kawinannya ya Mas di sini. Sampun lengkap ya. Alhamdulillah ada yang masuk di tahun semuanya. Saya Sunto Pak Sunto Hotel Hotel Jakarta itu dia masuk. Wah, mau enak sih. Monggo salaman kalian dari nama saya ini. Yang soleh tentang Arifin Bima Arisa bin Arifin Wangkebiang Tanjung Kawin Dikonsul Harga 219 ya dan bayar lengkap semoga Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا يسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا واستغفروه إن الله غفور رحيم. monggo istighfar saja. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Monggo Mas Bima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saudara Bima Arizal bin Pak Arifin Wahyudianto, saya nikahkan dan saya kawinkan Indah Febriana binti Bapak Sugito untuk saudara dengan wali Bapak kandung sendiri yang tawarkan dengan saya, dan dengan mas kawin uang Rp219.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Indah Febriana binti Bapak Sugito dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Barakallahu lakum wa baraka wa baraka jama'a bainahuma fi khair. Allahumma barik lahuma wajma' bainahuma bi khairin warzuqna lahuma nasalan salihan nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabalta alayhi. Allahumma inna nas'aluka min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma arzuqhuma rizqan halalan thayyibatan lil ibadah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan masing-masing sebagai seorang suami dan seorang istri, maka seragam negara adalah seragam yang sudah sah menjadi pasangan suami istri. Maka Mas Bima saja jaga ibadahmu dengan baik, jaga ibadahmu dengan baik, jaga perbuatanmu dengan baik, jaga sejauh saling berjalan kepada Anda, saling mengerti dan pengertian, usaha keluarga, saling menerima kekuatan yang masing-masing. Semuanya harus kami dengan baik. Kekuatan pada masing-masing Anda itu dari kalau kamu dan karena pasangan semua mungkin berniat akan terima dengan baik dan akan terima semuanya masuk keluarga. Karena nikah ini baik nikah ini sama dengan sini dari kawasan ke sini dalam nanti kalau ada udara di sini sekitar di sini ada nanti datang ada di sini semua di sini ada usaha untuk ada maka yang
ketika pagi hari ada seorang istri, suami dan suami di sana pulang kerja semua, satu hari itu belakang. Tapi kalau pagi hari sudah ada kata-kata yang lain, sampai sore sudah. Maka seorang istri harus berpikir paginya juga kita harus menunggu. Pulang kerja di sini mana-mana, dijadikan pahala besar kok. Kamu berangkat kerja bersinggung dengan istri itu pahala besar. Tapi boleh kalau Anda sedikit memenuhi suami yang kurang kerja menurut ya satu suami istri itu paling lebih mudah. Suami istri itu cari karya yang kurang, cari tujuan yang kurang. Kamu bersalaman itu istri suami coba bisa. Tapi mau kerja berdiri hari ini itu bisa. Maka dari itu keluarga itu betul-betul. Dan saya katakan mudah-mudahan dari kesakitan Allah dan rahmat diberikan putra-putri soleh-solehan bismillahirrahmanirrahim melimpah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh carinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat terlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu, bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mas Iman dengan Baida, Angga dengan baik, Mas Iman dengan Baida. Saya mewakili dari Jawa Coba mengucapkan selamat menuju ibadah. Ya Pak, mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah diberikan putra putri soleh-solehah, usia barokah melimpah dini wa dunia wa ulama. Amin ya rabbal alamin. Mas Iman dengan Baida, pesan saya pernikahan itu adalah ibadah dan amanah. Maka dijaga amanah dengan baik, dijaga ibadah dengan baik. Terimalah kekurangan pasangan Anda, ya, kamu akan mendapatkan
kemudian kalau kalau kurangnya kamu terima juga. Kalau soal dari apa permanen enggak itu namanya. Oke, saya ulaskan. Tapi kemudian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo akan tutup menjalankan monggo. Alhamdulillah. Lindungku dari kejahatan syahwatku, Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku, engkaulah bidadari surgaku. ربنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما bidadari surgaku.
putri ingkang saduhudat kinurmatan. Sinambi hangrantu saparipurnanipun pinanganten kekalih anggenipun santun busana dereng paripurna. Nunggih mulwakani karya ing mangke pasrah panampi ing Sekar Cempaka Mulya saking keluarga ageng panjenipun Bobo Arifin Wahyudi anto dalah Ibu. Bila mengatakan yang mangke kunjuk keluarga ageng saking Ploso Wetan, Desa Kedirian Kecamatan Arandu Blatung Wewengkon Kabupaten Blora nune mangke kepareng kula dherekaken. Mekaten murwakani karya Hambuka Wiwarane Kondo adicara panggihipun pinanganten kekalih bila mekaten sebuah kunjuk panjenipun Bapak Wiji sebuah kepareng kula dherekaken. Singgah kala singgah pansu minggah durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing ngeten kasat mata sing tenggak sing awulu sing abau kabeh padha sumingkira ing telenging jala nidi Sagung Borlenggah kakung Sora putri ingkang satunggal kenermatan. Satpun pikantuk cala saking panjenenganipun Ibu Jero Banget Ibu Sono pilih. Titiwanci panggihipun pinanganten kalegal badhe kawitan. Igawet keluarga ageng saking panjenenganipun Bobo Arifin ingkang sampun kepareng marang sowan. Sinengkuyung para tamu kakung Sumawana putri ingkang sampun hamlah barang ngepeki jroning pawean edi lamun cinanta Ndo Sekar Kang Manca Warna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Kasugengan katentreman miwah kabagas warasan ingkang lumuntur saking Syekh Nugraning Gusti ingkang Maha Kawasa
Mugi tansah kajiwa saha kasarira sagung para lenggah kakung Sumawala Putri dalasan kula. Kula nuwun kunjuk wonten ngarsanipun para sesepuh, para bini sepuh, para haji sepuh kasepuhan, para kadang muda ing taruna ingkang satu ana ing pamawas. Sulepta ing pitutur ingkang dahat kinurmatan. Langkung-langkung kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, para pangemban-pangembating praja, para satria negara kang lurit budi ingkang dahat kula pekteni. Para alim inggahipun para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitabing suci minangka panuntun kiblat ing manembah marang Gusti ingkang Maha Kawasa. Sumrambah sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu ndahat sinudarsana. Nun kepareng kula marak sowan kekalih wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hingga awit pradapa saking keparingipun Bapa Sugito dalah Ibu Sardi. Ing titi kalenggahan punika panjenenganipun netepi darmaning asepuh Angrakit Sekar Cempaka Mulya Margya Suta Hamiwaha Siwi. Ngentos pitulus kenya putrinipun ingkang sesilih pun kusumaning ayu Indah Febriana. Ing titi kalenggahan menika sampun kepareng kawengku setunggaling jejaka minangka kegantilaning nala. Nun inggih pun Adimas Bagus Bima Arizal putra tanaya panjenenganipun Bapak Arifin Wahyudianto ingkang lenggah wonten ing Dukuh Ploso Wetan, Desa Kendiren, Kecamatan Randu Batung, wewengkon Kabupaten Blora. Munggah ijab saha kabulipun sampun kasembadan rikala wau kirang langkung tabuh 7:30 menit mituhu pranataning agami Islam. Sholawat salam kita aturaken wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam keranten ingkang kita rantos syafaatipun benjang ing yaumil akhir. Amin. Namung saderengipun kapurwaken laksutaning adicara badhe kula aturaken rantaman ingkang sampun kalis para kala wangsa menggah tumapak adicara badhe tumapak kapurwakan pasrah dilampingin Sekar Cempaka Mulya kalajengaken mijil temanten putri saking sasana Tepas Wangi tumuju wonten ing sasana Rinengga kalajengaken prataning temanten kakung saking sasana Basanggrah tumuju ing sasana Rinengga nggih sasana panggih kalajengaken adicara panggih. Paripurna marwakani karya adicara nggih tumapak ing adicara kirab ingkang angka 9 kakanthi kirab ingkang angka 2. Paripurnane pawiyahan ingkang lenggah menika ing mangke badhe kalelipun wujudipun pagelaran campursari ngantos sak paripurnanipun. Para lenggah kakung Sumawala Putri kang satuhu ndahat kinurmatan mekaten menggah harantamaning adicara ingkang badhe katitilaksa ing kalenggahan punika. Bila mekaten nyuwun kunjuk panjenenganipun Ibu Jero Pangedi Busana, Ibu Jero Pangedi Sarira ingkang pepayung wonten tataras Adi Kusuma ingkang lenggah saking Dukuh Kelathak Desa Ndoplang Kecamatan Jati wewengkon Kabupaten Blora. Nuwun sumangga kepareng kula dherekaken maratitisaken ubarampenipun kangge hangatani adicara panggih. Nuwun. Kepareng matur kunjuk panjenenganipun Ibu Jero Pangedi Busana. Bilih sampun kepareng monggo marwakani karya pasrah panampining Sekar Cempaka Mulya nggih sinambi hangrantu sak paripurnanipun pinanganten kalih anggenipun santun busana. Mila ngaten nyuwun kunjuk saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Arifin Wahyudianto ing mangke badhe kasarira dening panjenenganipun Pak Wo nggih, Pak Wo saking Ploso Wetan. Monggo himangke kepareng kula dereng panjenenganipun Bapak Patno, katampi panjenenganipun Bapak Mario, ingkang kepareng minangka sarira saking panjenenganipun Bapak Sugito dalah Ibu sekalian. Mila mekaten nyuwun
Kunjuk pepundhen kalih ingkang sampun piniji nun supaya keparang kula dherekaken. Monggo. Panjenenganipun Bapak Sugito Dalah Ibu, monggo keparang kula dherekaken hangapit panjenenganipun Bapak Mario menapa dene panjenenganipun Bapak Arifin Wahyudianto, monggo keparang kula dherekaken hangapyogi panjenenganipun Bapak Patno ingkang badhe keparang hamasrahaken sekar cempaka mulya. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala abdil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Dumateng para yai, ibu nyai, para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh ingkang kawula takdimaken, dumateng bapak-bapak saha ibu ugi ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak pangembat-pangembating praja wonten ing telatah kepoh mriki, kujipun gadung ugi ingkang dados suri dan kawadasih ugi ingkang kula hormati. Dumateng wabil khusus panjenenganipun Bapak Gito Dalah Ibu ugi ingkang kula hormati, dumateng sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh nglempak wonten dalempun Bapak Gito sedayanipun ingkang berbahagia. Kepareng kula jumeneng ento panjenengan bilih minangani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Temo Arifin. Bilih panjenenganipun menika badhe matur mboten kewawi pramila kula minangka tiyang ingkang kapiji nggih menika sak perlu ngaturaken menapa ingkang dados pamundhutipun. Ananging saderengipun kawula matur nggih menika sumangga sareng-sareng kula derek muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah taala kanthi limpahan rahmat lan hidayah ingkang dipun paringaken kula sami. Hingga wonten ing kesempatan ngenjang punika kula lan panjenengan saged angrawuhi undanganipun Bapak kita dalam keadaan sehat walafiat, boten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Boten kesupen sholawat serta salat dipun kintunaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad alaihi wasallam ingkang benjangipun dipun ajeng-ajeng sabatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang berbahagia, bilih wonten ing mriki kula nderekaken panjenenganipun Bapak Temo Arifin Dalah Ibu nggih menika badhe njodohaken putra kakungipun ingkang sesilih nggih menika Bagus Bima Arizal. Pikantuk putra putrinipun Bapak Gito nggih menika ingkang sesilih Roro Ayu Indah Febriani. Pramila wonten ing kesempatan siang punika kawula pasrahaken putra kakung saking panjenenganipun Bapak Temo Arifin nggih menika Mas Bima Arizal bilih kersa nampi putra menika dipun dhaupaken kalih putra putri panjenengan ingkang saat menika putra kakung nggih menika Bima Arizal dalam keadaan sehat walafiat siap kangge dipun jodohaken utawi dipun panggihaken nggih menika kalih putra putrinipun panjenenganipun Bapak Gito. Salajengipun bilih kawula titip ugi nggih menika sak sampunipun mangke kajatuh krami saha dipun panggihaken nggih menika anak kula Bima Arizal sageta dipun kula wentah amargi putra kala wau dereng nate nikah, dereng gadah pengalaman kangge momong bojo utawi ngawula wonten ing tiyang sepuhipun khususipun Bapak kita. Pramila panjenenganipun Bapak kita Dalah Ibu kersa kula wentah bimbing supados anak kula Bima menika sageta dados tiyang ingkang sae. Saya kangge pribadinipun, saya kangge tiyang sepuhipun kekalih, saya kangge lingkungan warga masyarakat wonten ing dukuh gadung mriki. Salajengipun Bapak sekalian nggih
sak sampun kawula pasrahaken nggih menika kula nderek ndongaaken mugi-mugi putra kawula nggih menika panjenenganipun anak Mas Bima Rizal wonten ing mriki kula dongaaken mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Menapa ingkang dipun pikajengaken tansah manggi gabejan kamulyan nyendang agung nyanggar waringin. Sepindah menika ngantos saklaminipun rukun runtut ngantos nini lan minuntuna ngantos sepuh kaken lan ninen-ninen nggih menika sepindah kangge saklaminipun. Salajengipun nggih mugi-mugi sasampun mukajatuh kerami anak kula mangke kekalih mugi enggal pikantuk utawi peparingan nggih menika momongan kersanipun anggenipun jodohan mangke sageta ndayani kekuatan menapa ingkang dados kersanipun putra kekalih. Salajengipun saksampunipun sami dipun tampi samudayanipun kawula pasrahaken ugi nggih menika sasrahan jajan pasar ingkang wosipun kangge sabiyantu hajatipun bapak kita dalah ibu. Mugi-mugi saged nambahi kecukupan utawi kangge kebutuhan utawi kangge cukup ubrunipun hajatipun bapak kita dalah ibu. Salajengipun Bapak Ibu sekalian bilih kawula sak rombongan saking Plosoetan Desa Kediren, Kecamatan Randu Blatung, matur nuwun sanget sampun dipun tampi rawuh kula dipun subya-subya dipun papakaken wonten ing palenggahan dedhaharan tuwin unjukan ingkang edipeni pramila saking Bapak Temok dalah Ibu Saduta Pangomjong namung saged matur nuwun nggih menika atas kesainan panjenengan khususipun Bapak kita dalah Ibu sak sederek sak penderek. Mugi-mugi niat saya panjenengan dipun wewalesan Gusti Allah Ta'ala dipun paringi murah sandang murah pangan adem ayem keluaripun panjenengan sedaya. Amin. Salajengipun Bapak sekalian bilih sakwantawis wedal anggenipun pinaraan lelenggahan saha paring doa restu dumateng putra kekalih saha paring pangestu dumateng hajatipun Bapak kita dalah Ibu nggih menika ngiras pantes mangke kawula sak rombongan nyuwun pamit nyuwun doa restu panjenengan mugi-mugi lampah kawula mangke saking gadung mriki selamat dugi margi suket selamat dugi dalemipun piyambak-piyambak. Mekaten ingkang saged kula aturaken babile wonten lepat anggen kula matur kula nyuwun lunturing samudra pangersami. Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para lenggah kakung Syara Putri kang sadedat kerwatan paripurna sampun pasrah ingkang dipun wedharaken panjenenganipun Bapak Patemo minangka selisarya saking panjenenganipun Bapak Arifin nuwun katampi panjenenganipun Bapak Mario minangka selisarya saking panjenenganipun Bapak Sugito telah Ibu sekalian. Mila makaten nuwun kunjupanipun Bapak Mario kepareng kula dherekaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu wassalatu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Nuwun amit dumateng panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh, sesepuh, tuwin haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng bebayaning kautaman. Ingkang sampun pono ing pamawas ingkang pantes kula pundi-pundi. Para lenggah, para tamu, kakung saha putri ingkang kula hormati. Langkung-langkung para priyayi agung ingkang sampun ngemban pangembating praja ingkang dados pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes kinurmatan. Ugi para kadang-kadang kulawarga tuwin muda taruna
muda-mudinipun dukuh gadung ing ngriki ingkang kula tresnani. Ugi para kiai, para santri, alim, ulama ingkang rinten dalu nyaket kitab suci pinangka kangge panutan manembah marang Gusti. Para lenggah kakung saha putri, sedayanipun sumangga handheraken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring hidayah saha barokah dhateng sedaya dalasan kula. Paring hidayah kesehatan, kenikmatan panjenengan lan kula ing wedal dinten punika sami-sami mangempal dados tunggal wonten dalemipun Bapak Sugito ing ngriki kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Awit jalaran pikantuk syafaatipun junjungan Nabi besar kita sallallahu wa ala alihi wasallam ingkang benjangipun nenggo dhateng dinten yaumul kiamah. Para lenggah kakung saha putri, kalawasa ing kalenggahan punika kula wantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami hanggempil kamardikan panjenengan sedaya awit jalaran kula pikantuk sulihatur saking Bapak Sugito sak kulawarga. Wedal punika Bapak Sugito sak keluarga netepi jejiban dados darmaning tiyang asepuh kagungan putra putrinipun ingkang sesilih Ning Ayu Roro Indah Febriana ingkang sampun piniji putra putranipun Bapak Arifin Wayu Biyanto ingkang mijil saking Desa Plosowetan Dukuh Plosowetan Desa Kediren Kecamatan Randu Blatung Kabupaten Blora. Pramila ing wedal punika Bapak Arifin Wahyu Biyanto ing wedal punika badhe amasrahaken ing nggih menika Cekar Cempaka Mulya kawujudan putra temanten kakung wedal dipun pasrahaken dumateng Bapak kita. Bapak kita mboten kuawi nampi, kula ingkang nampi, kula tampi tangan kula kalih ndamel bingah ing manah wedal menika kula aturaken dumateng Bapak kita. Lan salajengipun kala wau Bapak Arifin Wahyu Biyanto sampun pinasrah putra temanten kakung saklajengipun anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Sugito menika mboten piyambak kadherekaken sanak kadang saking Bapak Arifin saha Ibu mawi ambeta uga rampen ugi kaaturaken dumateng Bapak kita pinangka kangge tali asih anggenipun ngraketaken anggenipun bebesanan saha pasederekan. Lan ugi menika dipun Pak Sugito mboten kuawi nampi piyambak kula ingkang nampi kula tampi sedayanipun kanthi damel bombonge manah apramila menika kangge pangenteng-enteng Bapak kita anggenipun gadah hajat dinten Kemis Legi punika. Lan salajengipun putra temanten kekalih ing mangke wedal dinten Kemis Legi wanci tabuh punika badhe dipun dhawuhaken wonten sangandhapipun Tarupagung miturut adat setiadat Jawi nggih pramila sedayanipun para tamu kakung saha putri kula aturi anjumenengi ngantos purnaning gati. Lan salajengipun kala wau duta saraya saking kadang besan Bapak Arifin nggih menika Bapak Supatno nggih menika paring dawuh mbok bilih ing mangke anggenipun mertamu sampun sawetawis wedal Bapak
Arifin sak keluarga lan sak rombongan kepareng nyuwun pamit. Nun inggih Bapak Sugito mboten saged maringi punapa-punapa namung maringi doa pangestu kundur saking ngriki ngantos dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak kanthi rahayu slamet wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa saking ngriki ngantos dumugipun dalemipun piyambak-piyambak. Lan salajengipun semanten ugi Bapak kita ngaturi sugeng rawuh, sugeng pinarak lenggah kanthi sekeca kalenggahan ingkang sampun kaaturaken sakwontenipun. Mbok bilih wonten kekiranganipun Bapak kita kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang kathah. Lan ugi mbok bilih ing mangke wonten pasugata unjukan dedaharan uga rampen ingkang sampun dipun aturaken sedayanipun sumangga kula aturi hangresapi. Lan ugi kula sebagai napa niku wakilipun Bapak Sugito mbok bilih para pemuda-pemudi ing dukuh mriki anggenipun ladi kirang nuju prana sepak terjangipun kirang sopan saha pirang santun kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang kathah. Mekaten kala wau ingkang saged kula aturaken mbok bilih anggen kula matur wonten tata tutur ingkang boten ngresepaken ing penggalih kula manusa limprah leres dereng kinantenan lepat sampun kula dodo. Wasana cekap semanten atur kula billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes pepunden kekalih nginyo. Tau sesulit saking pepunden ingkang amakuti dalah romongan pisan. Tumunten paripurna adicara salajengipun ati kita ana wijelan. Bila kakang sumuan putri ingkang dahat satu kinurmatan. Paripurna sampun Ibu Juru Sembaka tetela sampun cecala bilih. Anggenipun ngangrias temanten putri tumunten badhe mijil saking sasana tepas pang tumuju wonten ing sasana panggih. Lamun Cinandra pindaning Sekar Kang Mawa Teja. Binarung swaraning pradangga munyo anggrangin. Ana gandha harum hangambar hangabeki jroning pawiwati. Punika tejane Sri Atmaja pinanganten putri ingkang binayang kare mijil saking sasana tepas wangi kakanthi manjing dwaraning sasana dampar rinengga. Pinanganten putri kambanan dening Rom dalah ibu. Laboten lumaksana pinanganten putri membuat madya luwih ing warih. Wadanane sumuno gilar binabar. Pinanganten putri ngagem busana ingkang sarwedi hangemba busananing Sang Prames Warinata. Tinom lamun kadulu ing mandra padha pating galabyar pating pancurat tepu ing kurung ingkang hangrenggani. Lamun Cinandra pindha panyayah Kartika hasesilih pernah. Prapita wonten patianing sasana pawiwan kagyet kagura wekasan pindha Betari Ratih nenggih sekaring pawiwahan. Pranyata temangan putri dasal Sulistya ing warni ngagem
cunduk mentul cacah nawa angagem cunduk mentul endah ebah lamun tiniup ing maruta rek maning ngemak ngembang bakung palarapan nyilo cendani alis nyonanggal sepisan eba tumawaing ing tawang prapteng wonten ing sasana panggih kapit pemunden kekalih saha kapit wujudipun wasita dinenggih kasebat ingkang kedadosan saking klapuyu klepu dewa Ndaru Sajaya Ndaru ingkang kasebat ugi dewa Kalpataru nenggih pun kembar mayang sinambi ngrantu rawuh temanten Kangkung sampeyan kok ngantos laksane adicara panggih nun Pilgah Kakung Swala Putri kang satu dati Sidat Mojo piranganten Kakung sampun kambanan dening Rama Dala Ibu tumuju duara ing sasana piharsa mangke murakani karya adicara panggih aten dun kunjuhe mangke panjenenganipun Ibu Juru Pangeti Busana sumangga mangke kepareng kula dherekaken pratitisaken nuburampanipun kangge hangadani adicara panggih Agung Sumawala Putri ingkang satu huda kinurmatan kepareng yuni dipantuk wilujeng dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi sirat mojo pinanganten kalih anggenipun badhe pagi ingkang lenggah para madya ngantos wasana tansah kalih sing ngrupita panggihipun sirat mojo pinanganten kalih lamun cinandra pindha cantuka ingkang nembe kekidungan kalajengaken ketawang laras moyo Wes dugi wahyaning mangsa kala ing ngriku ana titaing Gusti ingkang asifat jalu tinampi dening wanita sinten to tiyang kekalih kala wau nenggih pun kusumaning ayu endah dalasan Bagus Bima sang saya caket tindakira temanten kekalih tepuking pandulu cantur netra ingkang linambaran budi luhur kadya Pandayana Kebaya Pangaribawa kulit karsa kawistara kumlawe astanira temanten Putri Hambalang gantal dumateng temanten Kakung sawangsulipun temanten Kakung Hambalang gantal dumateng temanten Putri nenggih napa toh werdinipun gantal ingkang dumadosan saking ron suruh temurose ingkang tinangsulan lawe wenang ingkang mau teges suruh lamun sinawang siji rupane lamun ginigit nunggal rasane ingkang menguwerdi manunggaling cipta rasa mewah karsane Bagono Sirat Mojo pinanganten Kakung kawistara ingkang sampun hamar pegi Antiga ingkang cinaket wonten Bakara minangka wadhahing Sekar Setapan. Saksama Antiga tinapak padha Pak secah sanalika jumegluk sundule ngantareksa sinebat mecah wiji dadi. Datan saranta ingkang garwa laju jumengku sumembah mring Kakung saperlu hangi cali Sukerta. Katon kambang kumambang ing Sekar triwarna ingkang wonten Bakara Pindha inggih mawar mlati mewah kanthil. Lambata winawar tembung manis lumantaring kedaling lati. Minangka pambuka karya tama ingkang hanggung kumanthil kanthil wonten Pandhawa Netra
tumanem wonten tungtunging nala. Kawistara sampun temanten katung sedya anglanting dumateng temanen putri anjumenengaken teman-teman ingkang kasebat adicara junjung derajat. Engkring ingkang mengkuwerti tan wonten bentenipun derajatipun wanita dalah derajatipun priya. Dumanten sampun kalajengaken ajawat asta tangkep cokat caketing ibu pangedi adat busana ingkang sampun angger dumateng temanten kekalih. Kawistara mangkono ibu juru pangedi busana ingkang sampun kepareng hangampil kendi pratala cacah kalih ingkang isi tirta wening. Kendi pratala cacah kalih kasumpat arapet laju kabuka kaparingaken dumateng Sriatmaja pinanganten kekalih. Muliripun Sriatmaja pinanganten kekalih mangke anggen sami lolomban wonten madaning bebaran agung. Sabar pakarti ingkang ngarsa linampahan mugi tansah kapanggih kanthi weninging penggalih saha meneping kalbu ingkang tinemu hayu hayem hangayomi sarta hangandi panjang ilang ugi sinebat uter panjang dawa ilang uswinastanan liripun Sriatmaja pinanganten kalih ing mangke anggen nyesami lolomban wonten madyaning bebaran agung mugi panjang yuswanipun panjang-panjangkanipun panjang rezekinipun ugi sinebat uter jarwa dasaipun uripa terus. Sriatmaja pinanganten kalih mangke anggen nyesami lolomban wonten madaning bebaran agung mugi tansah urip penggalihipun urip rezekinipun urip panjangkanipun ewa semanten ampun lali kang damel urip nun inggih Gusti ingkang Maha Kawasa. Kawistara sampun ibu juru adat angopengin mujudipun tirta ingkang saking kendi Batrala nggih tirta weni kangumpengaken wonten kanan kiri pun temantos prasasat kados tepung gelang pinangka pratandha bilih tonggang gesang menika wonten ing madyaning bebrayan agung kedah mupeng kados putering Wanudya inggih panganten pawistri anggenipun luweri temanten kakung nenggih badhe ngalajengaken wujudipun atijara sigepan utawi sinduran. Kawistara sampun teman-teman jumendang wonten kiringipun temanten kakung dumunten cokat cakut dumateng ibu juru adat anyekepaken wujudipun sindur ingkang hawarni erta dalasan seta ingkang rama pun bapa sukta nyepeng duduna sindur ing riku pinangka patuladane ingkang rama ing ngarsa Suntulada kang putra kekalih ing madya mangun karsa dalah kang ibu Tutwuri Handayani. Kawistara mangkono Sriatmaja pinanganten kekalih kambanan dening rama ibu kepareng tumuju wisma bali winangun sawetawis ing mangke kapinaraken wonten dampar kapinajang. Kawistara wonten ing wingking wonten jejaka dalah kenya kekalih ingkang sampun kepareng hangandi kayu klepu Dewa Daru ya Jaya Daru sinebat kembar mayang minangka sarana dauping Sriatmaja pinanganten kekalih. Mila mangatene mangke kunjuk panjenenganipun ibu juru pangedi busana sawetawis anggenipun lumarap wonten wisma bali winangun paripurna. Monggo mangke kepareng kula dherekaken tumuju dwara ing sasana dampar rinengga. Nuwun.
lamat ungeleng ladran mugi rahayu ugi caos panjurung pangestu laksitaning adicara panggih inggih menika singaring sasana saking Palawesmo Agung lumantar wonten ing sasana rinengga nenggih sasana mulya tindakipun temanten kekalih tansah lon-lonan tumapaking suku tansah hangudi anuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kamasa mugya saking sasana Wisma Agung wonten tumuju sasana rinengga nenggih sasana mulya mboten wonten rubeda punapa-punapa jroning sedya andharaken keputra nuntun pinangka laksitaning adicara panggih tumunten badhe kasengkakaken ngaluhur wonten ing sasana mulya nenggih prasasat Ratu Sedalu Raja Sedina samadane ingkang sampun miniji kawistara kanthi lulus raharja dumugi wonten ing sasana mulya nenggih Bapa Suwita dalasan ibu badhe nglengahaken putra kekalih kanthi regane kemalih tenan wonten ing madyaning sasana rinengga katanem lon-lonan sarta nyuwun idi pangestu dumateng pepunden catur samangke saha sagung murmlah kakung sumawu putri ingkang rikalenggahan menung derek angestri ini laksitaning adicara ingkang tumapak. Penegah kakung swara putri ingkang satu hudat kedormatan pidhanganten kekalih sampun kakandhe tumuju dwaraning sasana dan parinengga katanen boten patanan wagung dening Rama Tala Ibu liripun putra Tala Putri Walau mugi dadosa wiji ingkang sejati saged migunani dhumateng bangsa negari maupun dhumateng agami sumrambah dhumateng kulawarga. Beligah kakung swara putri ingkang satu hudat kedormatan berwakani karya adicara kropyongan ugi semedhat adicara damar sewu ing mangke kalajengaken adicara bawahan utawi hajatan manten. Bila mekaten nyuwun kunjuk panjenenganipun Ibu Jero Banget Ibusana panjenenganipun Ibu Rita ingkang kepayung wonten Tataras Adikusuma Galeri Wedding ingkang lenggah saking Dukuh Klathak di Sandoplang Kecamatan Jati nun sumangga kepareng kula dherekaken. Kula kakung Sumaru putri ingkang satu bagya mulya paripurna sampun adicara bawahan inggih kasebat adicara tumanten tepaning paripurna. Mila salajengipun kunjuk panjenenganipun Ibu Juru Supaka badhe nglajengaken laksanaken adicara bawahan sak langkung rumiyin. Kunjuk panjenenganipun Ibu Juru Supaka sumangga wekdal sadanipun kawula aturaken nuwun kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak saha Bapak Ibu saha tamu undangan ingkang kawula hormati lan ingkang kawula tresnani, kula wonten mriki makili hajatipun Bapak Sugito. Bapak Sugito kagungan hajatipun nikahaken putranipun ingkang asma Nimas Ayu Indah Febriana kalian Dimas Bagus Bima Arizal. Netepi tahun 12 dinten 7 pekenan gangsal kempalipun dinten Kemis Legi kaping sepindah
kembang gantal beras kuning. Ngormati Joko Tarub ingkang mertapa dhateng ngandhapipun Tarub. Kaping kekalih ngormati kembar mayang sekembaran tebih tanpa langenan celak tanpa senggolan. Ngormati temanten kekalih ingkang mertapa dhateng teratak rambat. Mugia temanten kalih dadosa sakit dadosa kaken-kaken saha ninen-ninen kados Mimi lan Mintuna. Kaping kampungkasan ngormati Kumara Dusun Gadung majemuk baligya-giryanipun sak rampungipun tanduk jinurung pangestu panjenengan sedaya. Sumangga para bapak saha tamu undangan ingkang kula tresnani kita dedonga sesarengan. Mugi temanten dadosa keluarga sakinah wawadah warahmah pinaringan selamat ngajeng sak pawingkingipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa afiyatan fis jasadi wa sihatan fil ilmi wa barakatan rizqi wa taubatan qabal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna sampun adicara bawahan nenggih adicara kondangan temanten ingkang dipun parakani panjenengan Ibu Juru Adat. Bilenggah kakung sumenawa putri ingkang dahat satuhu kinurmatan. Lajengipun adicara salajengipun nenggih adicara kerobongan lamun Cinandra pindhaning Sekar Kang Mancawarna. Pinarung indir antara angrangin ketawang puspawarna nenggih paningandani laksitaning adi cara krobongan nenggih kapurakan saking adicara timbang bobot dhumateng pepunden bobot suwita dalasan ibu nenggih jengkara saking sasana palenggahan tumuju ning sasana madyaning rega temanten kekalih nenggih wonten ing sasana rinengga Bagono Rama Dala Ibu sampun jengkar saking dwaraning sasana palenggahan tumuju dwaraning sasana dampar rinengga harsa nimbang bobot anteping putra sakeloron. Kawistara mangkono piranganten kakung wonten ampean kanan dalah temanten putri wonten ampean kiring. Mula munta ibu nyun pirsa dhumateng ingkang Rama bapakne. Piye Bune? Coba ditimbang kanthi permati ya bapakne. Kaya ngapa putrane dhewe sakeloron timbangane wis padha apa durung? Coba ditimbang ya bapakne. Iya Bune, sik sabar Bune. Wong jenenge nimbang anak ngono ora kaya nimbang wujude barang. Tak empet-empet tak antep-antep putrane dhewe sakloron sing sisih tengen mantu, sing sisih kiring ki ya anake dhewe. Kok rasane ora ono bedane Pakne? Bobote padha sak bobot sak timbang Pak. Alhamdulillah bapakne. Iya Bune. Paripurna Sri Atmaja pinanganten kekalih tinimbang dening Rama Dalah Ibu. Mangkono ingkang sampun hamiji emban cedi pinanganten kalih gagan ditumapang adicara kacar kujur sinebat tampa kaya nggih guna kaya. Kawistara temanten putri angkung anggelar wujudipun tilam lampus
Kaju gendoko wonten panggonipun teman-teman kakung hanya pengitilam lamput singkang sampun kaisi wujudipun wos jenar arto receh dalasan empon-empon pratela badhe kasuntak wonten panggonipun temanten putih datan wonten ingkang kejer darang sak jogo lamun to kawya seletan Yayi garwanipun Kakang Yayi iki lho diguna kayaku entuk kumegarina pantaraning ratri wis tak paringake jeneng sira kabeh datan kacicir mula saka iku pamrih marang jeneng sira kudu bisa nggunakake kanthi permati Yodi. Iya Kang Mas ngene Kang Mas iki guna kaya wis tak tampa urung tanpurunga nek tak cekeli wae mundak kesusu rampung entek mbok ayo do ditipke karo pepundhene awake dhewe Kang Mas. Wis paripurna hanampi guna kaya dhumateng ingkang kakung laju lumarap wonten pepundhen wajib kepareng ngaturaken guna kaya liripun namung mujudaken pralambang bektinipun putra dhumateng tiyang sepuh kekalih Baguna telamun kawya sing lati Rama Ibu. Iya piye to Le? Bareng kula nderek titip guna kaya menika Rama Ibu. Iya, kene tak tampanane to Le karo sira genduk tak simpene kanthi permadi to Le lan sira genduk. Mbah bilih Kang Putra betahaken mila mekaten Kang Putra kepareng ngampil malih Rama Ibu. Oh ngono. Iya. Bakal tak entepi sangka panjamu ya to Le genduk. Among pangastawa kutampanana ya kule genduk. Ngono nggih. Paripurna mangkono sirat waja pinanganten kekalih gagan ditumpang adicara kacar kucur sinebat tampa kaya. Sirat waja pinanganten kalih kepareng kembul bujana Handrawina ugi sinebat adicara dolangan kaprah adicara walimahan. Emban jadi kang sampun piniji dening Ibu Juru Pangedi Busana. Ingkang sampun kepareng nganti lansaran kang isi sukul wudhu punar jangkep salawuhipun laju katuraken dhumateng sirat waja pinanganten kekalih. Kawis tara sampun tepaten Kakang Putri sami adolan-dolanan ingkang miju sang pemberingan sekul punar kanthi lelawuhan ingkang kanthi rasa pedes asin sepet dalasan kecut ing ngriku mengkuwerdi bilih wonten ing bebrayan agung samangke badhe anemahi lakon wujudipun lakon pedes samubarange kecut asin sak panunggalane minangka pratandha mukti mono dilambari saka prihatin sithik baka sethithik. Wis paripurna gena kembul bujana Handrawina Sri Awaja pinanganten kekalih kepareng ngunjuk tirta wedhing utawi tirta roja degan. Mekaten ing mangke kang sampun piniji dening Ibu Juru Pangedi Busana Emban Cedi. Ingkang sampun kepareng nganthi unjukan tirta wedhing katuraken dhumateng Sri Awaja pinanganten kekalih. Kawis tara temanten kekalih sampun nyampangi wujudipun unjukan tirta wening kanthi menika minangka pratandha bilih samubarang badhe kapikul kanthi wening manah saha anteping ati minangka sulih anggenipun badhe nglampahi wonten ing bebrayan agung lumantar Ibu Pangedi Busana inggih juru adat laksitaning adicara ngunjuk toya wening sesarengan sampun katiti laksa lumantar banjedi lon-lonan anggenipun unjuk toya supados tansah lumer wonten ing kalbu pamanten kekalih. Paripurna sampun laksitaning adicara ngunjuk toya wening sang badhe kalajengaken laksitaning adicara sungkeman. Lamun cinandra pindhaning konjem pring Ibu Pertiwi.